Sapa no iki? Enek wong tik cantik men. Piyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol renek gethek cacate. Cantik. Sapa jenengmu no? Inggih Raden. Menapa paduka pangling kalian kula? Kula nate ketemu kalian panjenengan. Kalian nyen. Loh, ana ngendi? Wonten Kaputren Negari Wirata. Kula abdine Dewi Utari. Kula pun Niken Salindri. Sing saka Kediri iki sing jarang ketemu. Mbak Yuraras. Wis nanti ketemu direreng kali Mbak Raras. Anu Kediri Kota Tahu niku nggih. Iya no, Kediri Kota Tahu. Tahune no, Mas. Ya sepati co. Hey. Jakarta janji rukun tetap merdeka. Ya niki kan Agustusan Mas. Agustusan Mas nggih, Agustusan. Dereng nate kepanggih kalih Mbak Raras niki. Sampun to lha niki. Maksudnya sebelumnya. Maksudnya sebelumnya. Sebelumnya dereng nate. Oh, dereng nate. Ya salaman sih kenalan sih. Dulu Ibu. Jenengan sehat nggih? Sehat. Nggih, alhamdulillah. Benar dengan sehat nggih, Bu nggih. Kok mirip ibuku to, Mas? Aku biyen cilik aku yo ngene iki kok. Zaman yu tumbuk perawan ya kaya Mbak Raras niki. Ngeten iki. Ya cuk awersipan to. Awersipan. Rodok mbededek ki awersipan iku bolak-balik. Mbak Raras wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Mbak Raras menika Kediripun pundi to? Kula keras, kula Kediri Kidul ya, Mbak. Kediri Kidul berarti perbatasan kali Tulungagung. Tulungagung. Nggih, mbok menawi jenengan badhe mampir monggo. Keras nggih? Nggih. Luar biasa. Sak menika panjenengan yuswa pinten, Mbak? Kula pinten? Ya? 28. Oh, mboten. Lebih. Belum ada. Oh, belum ada. Oh, iki lagi 15. Ya ya ta. Kula 24 tahun kemarin Juli. 24. Ya. Yes, 24 wis cara Juli, pitik nenggonku. Wis wayahe doro. Loh, niki sampun kok. Sampun kula. Sampun Berumah tangga, membangun bahtera rumah tangga kok. Yang mulane kanggo genah. Iya. Mboten ketinggal to. Ora ketara. Pun pinaringan putra nggih, Mbak Raras nggih. Sampun. Aku kenapa Putri? Putri. Iya, cewek Cantik. Baru satu ya, baru satu. Baru satu. Namanya siapa anaknya? Kahiyang Hadiah. Wah, iki lho jenenge bocah saiki iki ngene iki. Apik-apik yo tumpuk. Kahiyang Adia. Iya. Aku yo gak, aku mbiyen Jenengan asmane sinten asline? Aku pas metu ki nang dhuwure enek apa wi tikus lho Mas. Mulane jenengku jenenge tumpuk mergo ditumpuki tikus. Seto, pas metu dhuwure nek tikus. Dadi terus jenengku. Seto metune sampean teko ndi? Aku mbiyen metune kok nggone mboke to kok. Lah kok iso nek tikuse iki lho. Kok iso barange mboke nek tikuse. Pas tikus iki ceblok. Oh, tikuse ceblok niboki konoan. Konoan sapa to? Niboki bajine aku lho mbiyen. Oh iya. Mulane jenenge tumpuk. Terus Kahayang Adia.
Kahiyang Hadiah Roro Rengganis. Wadah, Kahiyang Hadiah Roro Rengganis. Anjing. Yang memberi nama itu jenengan apa suami? Saya dan Apa? Jajal artine apa? Itu jenengan ngekei arti memberikan nama seorang anak itu harus mengerti artinya. Kayak aku jenengku Akbar. Akbar itu akhlaknya sabar. Wah ngoten Akbar mboten artine gede ngoten. Gede nggih. sabare. Kadang yo gede, kadang yo gak. Lho, Rono. Nonton Akbar, suasana. Akbar ki gede. Gede. Jenengan lek mengartikan nama kula Raras Pupus Hapsari Rimundia Widodo. Napa? Oh, atau udah KTP-mu yo sedeng yo. Raras Pupus. Raras Pupus Hapsari Rimundia Widodo niku nama asli. Oh, nek kawiryan berarti nama panggung. Nggih ngoten. Oh, kok nggih ngoten nih lho. Mas. Napa? Tapi aku yakin Mas, Yakin apa? nek wong Jawa lho jenenge dawa sak genterno sing diceluk loro Mas Nur. Maksudnya piye? Upamane Ayo upamane Akbar Sahalam. RM Akbar Syahalam. Wah. Celukne mesti Mas Akbar. Oh iya. Jenengan Nggih. jenenge Raras Raras Pupus. Pupus Hapsari Rimundia Widodo. panggilane Raras. loro. Lah nek tumpuk, berarti nama lengkapnya sapa? Eli Yusya Rahmadani Kusumaning Rum. Waduh. Busuh. Tenan ya Mas? Celukane tumpuk loro. Sik, nama Ayo lengkap. golekno calone wis. Sik. Sik jenengmu sama nama lengkapmu kok edap-edapi jenengan mau sinten? kaya tedaking Handana Warih. Wijiling atopo, rebesing uyuh. Uyuhmu kuwi kok ya sak. Sapa nama lengkapmu sapa? Tumpuk Eli Yusya Kusumawardani. Kusumaning Rum apa Kusumawardani? Kusumaning Rum. Heeh. Oh alah kadang yo ning rum, kadang yo dani. Celukane tumpuk. Wis tak golek sapa sing jenenge dawa ayo. Jajal tekan ana siji muduna ora apa-apa. Muduna ora apa-apa. Sik, Iya. Mas. Amuren. Iki lho sing tak senengi aku. Iya. Jenenge sapa Mas? Oh kuwi kok yo roh to. Nama lengkapnya siapa? Dadak dehen. Menakne gulu. Adya Ananda Astunggara. Adya Ananda Astunggara. Nggih. Adya. Nama panggilannya Adya. Loro. Mergo Mergo Jawa. Jawa. Sing ibot. Sing ibot. Jangkau ning ibot. Jangkau ora apa-apa meduna ngibot. Meduna ning ibotan. Ora apa-apa, gak apa-apa, sampean mudhuk wae hati-hati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ambek dene lho aku lho ora tau Nah, iki kecel. lho, yo tumpuk rono wis dijemput sepur kelinci iki lho. Jenenge sapa Mas? Nama lengkapnya sinten sing ibot? Nyapa? Nyapa? Piye? Jenenge Ditekan pisan kas. namine sinten Mas? Jenenge Wah, Mas. dope pedhot. Dak. Jenenge Sutrisno Hadiwijaya. Weh, Hadi Wijaya. Celukane sapa? Tresno. Weh, Tresno. Niku sing enang. Sing enong Mbak saiki. Tumpuk sing enang. Sing enong. Ayo, Mbak Raras pengen ngerti nama lengkapnya yang enong. Nggih. Heeh, nama lengkapnya siapa yang enong? Amarga aku yo ngerti. Kacek 50 yo remen to yo. Namine sinten Mas? Pradangga Cahya Putra. Baleni. Sesek baleni sik. Kowe mau sapa? Kok Pradangga Wirata Cahya? Sapa baleni? Diam semua. Iya. Ingkang jelas Namine Pak. sinten Mas? Pradangga Cahya Putra Mangkubata. Manggala Cahya Putra Mangkubrata. Heeh. Celukane sapa yo tumpuk? Engkel. Celukane engkel. Kok sik kok adomen to? Ya apa engkel botone kuwi mang Mas? Engkel botone. Isi naluri Mas. Naluri nggih. Mergo Jawa celuk loro kuwi tok ya. Jawa. Oh iya. Asma Kinarya Japa. Saya kembali ke tadi Mbak Raras Cek. Pupus Hapsari Hapsari. Rihmundia Widodo. Ayo, apa Mbak? Raras itu artinya apa? Raras. Raras Mbuh. menika. Loh, kok mbuh? Raras. Raras itu apa? Wanita. Bukan. Bukan, heeh. Apa? Oh iya, Raras itu irama nada. Irama nada. Kata Romo. Heeh, romane panjenengan. Laras kaya jenenge laras lho. Heeh, Raras terus
Pupus. Pupus. Pupus niku sesuatu yang mudah nggih Mas. Yo sik gulungan. Heeh. Pupus dan wis Pupus. jeber nih godhong. Oh ngoten. Oh jenengan saged nggih. Oh niki lho pinter. Nek Hapsari niku napa? Hapsari menika napa? Hap pi plepaken. Aja dipisah-pisah wis sak kata. Hapsari. Hapsari niku satu kata. Hap ora blepekan itu. Mosok sing ana Plepaken blepekan. sari nalika ketemu sari hap Mas. Hapsari menika widodari, Mbak. Nggih. Hapsari. Nek Rimundia niku kula kirangan napa? Oh Rimundia. Terus yang terakhir Widodo. Widodo menika artinya selamat. Selamat. Selamat nang kono lho Mas. Kuwi jeneng wong ya anak. Cih. Selamat. Mbak Raras Pupus tadi iramane atau masih muda. Ngoten. Jiwane kemudaan. Iya, saya masih muda. Ya, luar biasa. Mbak Yu Tumpo. Mulai dari muda Iya. kon ngerti titi laras no Mas. Oh, Wong ki nek ngerti titi laras, Heeh. kuwi rumangsa enek kancane sing kleru selening ku kleru Mas. Selening. Ngono kuwi ngerti. Jadi tanggap ing Sasmita. Sasmita kuwi Mas. Sasemito. Yuk, saiki tembang. Heeh. Iki ana pamundutan meneh. Podang kuning pamundutane. Heeh. Ya, bawanana yo Tupuk, bawanana yo Tupuk, bawanana. Ya, sama Iku aku pengen duwe mireng swanten jenengan. suara emas kok kuwi. Suara emas. Suara emas nggih. Suara mahal. Suara mahal itu. Ora Mas. Mas ki masih lanang. Masih lanang. Ya, bawanana yo Asmarandana Podang Kuning. Ya, Bedi Genderi karo Mas Adia. Nadyan Ya. wujute mung peksi. Gendere gawan. Terus? Iki diartikan mboten. Mboten usah. Peksi niku napa, Mas? Peksi menika manuk. Manuk. Lho, nggih to. Kalau kinten peksi lek buah. Mboten. Ora mesti Mas. Peksi nggon kuwi nang jero karaka ya peksi jenenge Mas. Oh. Piye peksi piye? Peksi nang jero karah harit ya lah. Oh iya peksi Iya jenenge. peksi jenenge. Tapi ning kene artine manuk. Manuk. Oh, Manuk. Iya. oh nggih. Terus. Lanjut. Agawe talining brontong. Terus. Alus manis tur merak hati. Terus. Wis suwek apa wis suwe ta? Wis suwe. Wis suwe. Wis suwek. Aku engko senene Mbah Sukron. Ora iki ora Mbah Syukuran kok Podang Kuning. Itu ya. Ngawur. Terus wis suwe ya. Terus. Wis suwe yo. Wis suwe nggon kula lana. Goleki Si Podang Jenar niku napa Mbak Raras? Napa nggih? Jenar niku kuning. Jenar niku kuning. Nggih, basa Kawi niku. Terus lanjut. Jenari jenenge Apa? jenenge Ginar. Terus. Saibo bunga. Ibu bunga. Ibu bunga kok saibo. Terus, yo. Kaya kelinci ucul ya Tata. Ibu bunga ing atiku. Tintang entek Nyanding nyandang to kae. nyanding. Wong tuweke kadang leru. Heeh. Nyanding bisa dadi tombo. Ya, sip. Yo, saiki Podang Kuning. Heeh. Nganggo gonggo mino. Heeh, iramane.
terus engko dindangdutke. Heeh. Yuk langsung buka celuk Mbak Raras. Heeh. Yo. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mumpung-mumpung miterakanku ngiteri ora krasa esok awan nganti bengi. Eman-eman yen nganti kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepan. Kakean jangan tak rindek saka adewan. Saremi ngoceh Oke, gonggo minatro ngagungan. Andelok aku. Nah, makasih Mbak Raras. Sami-sami. Ya, duduk dulu ya. Duduk sik, Nak. Saiki Mbak Sri Wahyuni pesek. Ya. Ayo sek, ayo sek, ayo sek. Gini. Jumeneng Mbak pesek, Mbak pesek. Yuk, sepoti co, sepoti co. Yuk. Ayo Sri. Oke. Ayo Sri, ayo Sri, ayo Sri. Astabrata. Hey.
Wahyuni. Selamat malam. Masih tetap semangat? Masih dong. Weh, Dan semangat terus ayo sore tante. Semangat. alah dan luar biasa. Ning Nganjuk terus ya Mbak Sri? Nggih niki benjing balik, benjing. Oh, Beijing. Balik nanti. Ning Solo. Ini merampungkan kuliah S2, jaluk pandungannya warga masyarakat Jegong. Nggih, pangestunipun nggih, Bapak Ibu, kula badhe ngrampungke kuliah. Kuliah S2 ya? Nggih. Wah, wis Sri Wahyuni SSN MSN. Iya ben kayak Mas Badar. Iya. Heeh ta? SMS. Nah. Sri Wahyuni, heeh. Iki wis tugas akhir ya harapan? Nggih, OTW. Apa ngangkat apa Mbak Sri materine? Ngangkat Saya kendang. ambil dari serat Ulang Sunu. Waduh. Itu serat pengajaran anak. Wah. Perilaku, etika dan moral. Serat Ulang Sunu itu artinya di dalamnya tentang mengajarkan teng anak nggih. Iya. Etika, moral, perilaku. Heeh, pone sampean ku nek wis lulus arep ning diparane meneh ya dadi seorang ibu. Iya, aku sekarang masih jadi anak. Nanti aku juga jadi ibu. Ibu pesek. Iya, iya. Heeh, dadi piye carane ngatur anak kudu ngerti. Ngerti no? Ya kudu ngono. Saiki duet karo Mas Heru. Iya, iya no. Ya Mas Heru, ya sepati cok, sepati cok. Yo. Ya gila. Ala katir tir, sapir katir tir, ala katir tir, sapir katir tir, ala katir tir, ala katir tir. Bisa kayak Plants vs Zombie. Oh, apik. Ki ngene iki jenenge apa ngene iki? Niki mau gantungan, Mas. Wow, Gantungan. berarti demit sing metu ya. Nggih. Ya Selamat malam Mas Heru. Selamat malam. Ketemu lagi. Nggih, Mbak Limbo. Saya pasangkan malam ini bersama Mbak Sri Wahyuni. Siap. gantungan kok kayak kunci. Kunci napa? Ya kunci gantungan kunci. Apa Mbak pesek karo Mas Heru sing Mbak Sri. berdua, Oh iya, dikasih lintang asmoro. Oke, Mas Sutris. Iya. Ganti musik ya? Yo tabuhane melok. Oh iya. Ya. Ya, coba kaya Pak apa? Pri. Wah, cek enek ta. Kowe kaya demit ning ngisor lho. Sinten? Mas Mono sapa neh? Pak Wi apa sapa? Mas Frida. Mas Pri. Ya, coba kaya apa Mbak Sri karo Mas Heru? Dikasih lintang? Asmoro. Semoro. Ya, Spesial selamat. buat Ora bisa dipisahno. Sahno. Pak itu, Bu. Nggih. Kanggo penutup ana ing season limbukan. Nggih. Gandeng iki sasine Agustus Nggih. ditutup nganggo lagu-lagu yang bernapaskan dengan kemerdekaan. Kemerdekaan, Ya. nggih. Diwiwiti ya kuwi saka lancaran 45. Nggih, kayak selangking. Monggo selangking. Lancaran 45 ku gek dibacutke lagu-lagu perjuangan liyane. Lancaran 45-ne rong rambahan. Rong rambahan mengko gek ditutuke lagu-lagu perjuangan. Ngaten nggih? Jenengan lenggah riyin Mbak Yutumpo. Ya, Bu penutup ana ing season limbukan kanggo ngobar semangate para warga masyarakat ana ing dusun Jegong. Lancaran 45. Lancaran 45 gek ditutuke lagu-lagu kemerdekaan perjuangan. Ayo coba kaya ngopo? Coba kaya ngopo buka saka tenor. Monggo, dados ya. Dasar Pancasila dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945 Rambate Ratahayu Rambate Ratahayu Tumandang bareng maju Mengati katrayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka Sekali lagi lancaran 45. Ya. Was tetap merdeka Ada kali bendera itu Kacakan awe-awe Abang putih santi warna itu
perjuangan. Ya. Pandhita Akarya wangsit pindha gombang ngajaping tawang susung angin ngending kene lawan galiyeng kangkung wekasane langit Jaladri isine bumbung wong-wang miwang digiring bunglu